iki. Iya. Ya, Ayo, nang ndi? wong kene aku tak tengah kok. Andakmu yo bagus-bagus kok. Ayo, tuku kayu digawe ondo Goreng cecek nok ndukur wajan. duwe bojo ayu pendina dilirik tangga enak duwe bojo elek tangga gak doyan. Iku ngono bojone sapa? Bojoku dhewe. mangan tetel campur berubi Kadung diuntel-untel kok gak dirapi. Langsung kan. Karo banget. Yo. krai apa timu dirujak bumbune trasi nah saiki aku gak umur ake pejabat sing korupsi Alah krai apa timun enak iki sambel bawang nek saiki aku gak umur gara-gara tes akeh rawan ilang. Kanek lair apa timun ape nyambel gak ono coweke aku saiki yo gak gumun gak sida nyambel gak ono coweke. Condong apa salah tuku bundar-bundar digendong terasa enak melorot sithik kok iyer-iyer Alah godhong apa salah nek tuku selawe loro nek digendong rumangsa penak luwih penak meneh duwe bojo loro. Alah godhong apa salah tuku-tuku wadahe rusak biyen bojo tak gendong rasane enak saiki bojoku wis gak enak blas. Apa iku? ser jangan ompong tidak seger ser juga ganteng anake dokter Jangan lompong enak seger.
iso mbok ngenokne tok mandek lho. Si enake sirep iso mampet sak gamel-gamelane lho. Lah banyak kendali kono aku kok. Nah, tapi yo ngene lho, sorry ae Cak Kupre Cak Tawar. Iya. Aku kena kidungan. Memang aku mengakui aku kalah karo awakmu. Iki gak ono kalah gak ono Wong menang. awakmu ya iso Nek lho. awakmu jelas wong Itanan, lah aku kan wong kene. Masih aku Jawa Timur tapi kan sebelah kulon. Ah. Sorry aku Awakmu kalah. tak ngetan nang lu kok. Ndak ini mbok wong Itan kengetanen malah kecemplung nang segoro. Tapi awakmu iku kan campur sari tembang Jawa. Lah iki. Pinter. Iki lho awakmu karo. Aku lek dikandani ta apa aku? Mbok kandhane lho, Pak. Guys. Lah aku gak ngomong blas kok iso. Wong ngomong ngono lho. Oh, ini sore tak omongi. Pancen aku nek lagu campur sari, utawa lagu-lagu sing jaman saiki iki aku yo spesialku memang nang kono. Jadi apa contohnya iki? Aku kan generasi muda. Iya. Untune lagu. Sing lagi ngetren. Heeh. Tak Agus Kuprit iku jenenge. Iya. Sidoarjo la iku omahe. Pancen kondang apik kidungane. Tak dongakne muga akeh rezekine. Amin. Allahumma amin. Lelo. Lah lagumu Kok iso ngono? Kok iso malah tekan yatim piatu lho. Lah tidak rowo sok nang yatim piatu. Rumang sampe wong telu yatim piatu ngono. Cak Yuda pelawak isih muda. Bener. Asale Ngawi tur isih Joko. Ya iki lho. Tanggapan ning kono-kono tak dungakno uripe tambah mulya. Amin. Allahumma amin. Lelo. Sopo kae iki? Kan aja nyedaki wae. Lah Awakmu mau lapo kok mbok tambahi ngawi mangel. Lho, mbok menawa wong arep nanggap Iya, ben ngerti alamat. Yuda oh asline Ngawi. Ngawi. Lho, nang Ngawi. Cak Kuprit saka Sidoarjo. Lho, ben ngono. kenal ben ero. aku yo gawekno. Napa? Sing ono alamate ngono lho. Gawe dhewe nyapa? Yo, Cek gawekno yuk. Gawekno. Nah. gawekno. Cak Tawar pancen dagelan kesuwur. Cocok. Dedeke ora pendek ora dhuwur. Apik iya. Nek awan mangane undur-undur. Mula sesuk ayo dikubur. Amin. Allahumma amin. Wis 11 men lho. Lho, aku iki karepku ki ana alamat. Lah alamat gunane Lah, ngopo? Akate kon kubur gak ono sing ngerti gak ono alamate. Awakmu ngerti ta? Apa? Aku mbek Yuda sing ero. Lho aku seneng. Nek awakmu mati. Mati aja dikubur nang jero nemen, nang jero kuburan Lah nemen. dia kok kuburan nang ndi? TKN pinggir lawang kuburan. Lah soalé Jerone. Mbok menawa kobongan aku cepet mlayu. Ngono lho. mati kok iso Mati kok iso Lah kon ngono. batu tanpa. Awakmu nyanyi kan gak ana Kono alamat. dudono anak kek alamat. Ayo mbok dhewe. Nek kok nganggo alamat lho ben apa? Nek ditanggap wong iki ngerti nek tawari iki alamate gondi ngono lho. Aja gawe dhewe Sing sih. arep nanggap lho sapa? Mbok menawa wong ngono lho. Wong iku kan jaga-jaga. Iya. Dagelan tawar sida ardo asri. Asik. Seneng kula yo rak metu bengi. Oke. Tak rewangi aku dagangan sapi. Meni esuk Dicekel polisi. amin. Allahumma amin. Kok iso? Lah awakmu yo ngono dadang sapi gak jujur wae. Sapi oleh Satu nolong. colongan. Aku gak tahu lho. Lah tolong dek iki kok Yo pisan tok iku kok. pisan tok jare, Pak. Ah, setengah bulan kepungkur. Yo pindho mek iku tok aku. Lah wingi petuaku nggawa nuntun sapi telu wae. Jane suwering aku jan ngono. Oh iya. Lho kancane iki lho lapo. Ngapur ae. Awakmu mau wong omah. Yo iya. Wong omah. Iya. Wis padha ngene. Guru. Dorong e. Ngene. Dorong e. Dorong. Nang ngarepan kene, nang ngarepan. Kenapa dadak tekan ngarep nang kene ae? Ayo ngene. Mangan kok. Sopo sing ngomong mana? Nang ngene lak mangan. Wis ngene tok. Nek ngene esuk aku mangwis ngene. Kok iso Ngene iki yo mangan. Ora wis. gak kok. Amel aku. Yo endi ana restoran sing gedhe?
Medion kota lho. Perapatan sebelah kanan, restoran gede. Perapatan sebelah kanan. Ayo budal. Iki lho, wong iki kena ditutup publik, gak omong tok. Ngene. Ayo nang restoran. Jajan. Mangan. Lho, ndelok wong mangan. Tunggang Ndelok wong Apa mangan. yang kok wong seneng kaya aku ngene lho. Wih, tawar lho. Kon mangan. Ngejak ini. Ngene. Arek ngejak. Badhe ngejak ngene. Oh. Ayo nang Restoran mesti. Restoran. Nang restoran. Tapi gak Nonton mangan. mangan. Nonton wong mangan badhe kaya aku. Iya. gak Lho. lapo-lapo ngomong kaya. Pak mangan yo kudu ana dhuwit. Lho, lan aku yo gak sombong, aku gak tahu tuku rokok eceran. Aku tuku rokok bal-balan. Bal-balan. Ya iki kipere. Maksudnya pres-presan itu lho, gak tahu aku tuku eceran. Lah iki mbok kono ngene nek duwe-duwe kancamu Lah traktir. tetep duit-duit. Lah ngono. Ngono lho. Ora sombong Wong aku. iku dibokekno aja omong tok. Tekno. Kapan tau awakmu ngerti aku tuku rokok eceran? Kapan tau ngerti? Gak tahu. Ora tahu. Pancen aku ora tau tuku rokok. Oh. Iki lho. Dilawakno. Ayo, duit Pira? 5.000. Yuda. Duwe 5.000 iki oleh apa? Oleh apa? Ketok loro iki. Nek ngomong gak duwe-duwe cak peno ae. Mbok ngomong terus terang. Ngono lho. Wong nom-noman kok Wong telu 5.000. kemaluan. Ngono. Andel. Nek delok kandele Angger metu nggawa ngenekan iki ya. Lho. Lho. Ronge. Ya Oh, gak Allah. kan. Isine wis layang gaden tok. 2.000 tak lho. 2.000 ki opo lho? Pikir. Wong iku gadeki dipercaya ku omonge. Aja ngomong ngetuku terus buktine kaya ngene. Tawar iki lho dikune. Ya. Wong iku ngomong tek ya duwike, omonge ya duwike. Lah iki sembodo karo ucapane. Iki lho. Anggitmu. Oh, kok niku lho lah kok apa to? Gak kon gawa ta? gawe sapa dhuwitku dhewe kok. Lah dhuwitmu lho kok gawa endi? Lah aku mang rumangsaku gak gawa. Saiki Ya gak ngono gak gawa kok. wong gak ono ae. Wong aja pamer omong entok masih 2.000 aku nyekel dhuwit. Mas 5.000 nyekel dhuwit. Kok iso ngantek duwel-wel. Mek 1.000. Ya sepurane rek ana ya iki kok. 5.000 nek nggo tuku sego gak cukup. Lah iya. 2.000 nggo tuku sego gak cukup, 1.000 nggo tuku sego gak cukup. Lah iya. Nah. Enake dikelompokne. Kelompokno. Terus tek 8.000. 8.000. Senajan to paribasane lawo-lawo tempe lah oleh bisa. Kok kena gawe mangan. Sip, Nah. sip, sip. Iki ngono jenenge menjaga persatuan Dan kesatuan. Nah, iki lho. 8.000. Ya. Ya. Awakmu nang kene ya. Ah. Ya. Aku tak nggon warung. Ya. Kowe roh warung sing enak kene warung apa? Wah. Kowe roh. Paling enak iki warung joroke Mejor. Hah? Bakule gowedi. Cepet. Pokoke ngingu kebo lah. Ya, ya. Nang Balian lho kan, Jut. Nang Balian. Lho ngene lho, War. Wong iku tak kandhani. Lah iya. Wong nek iku pikirane dhewe, wong iki jangan asal pinter, tapi kudu cerdas. Lho iya kudu ngono. Duit 1.000 oleh apa? Oleh apa? 2.000 oleh apa? 5.000 oleh apa? Nek Iya. dilompokno dadine 8.000 mesti oleh Pak. Gak usah brambyang. Alah. Panganan wis teko. Langsung tak telepon catering mara dhewe. Lah iki lho. Duwe pira mau? 8.000. Aku 5.000. Ya, Tak kuprit. 2.000. Awakmu 1.000. Amprai adil ditata. Desa enek sing nata, negara enek sing ngatur. Iya. Kabeh iki nganggo peraturan. Duitku 5.000. Nah. Berarti manganku nganggo driji 5. Iki Mergane driji siji iki ajine 1.000. iya iya. 5.000 driji 5. 5. Iya. Lah aku 2.000. Driji loro. Iya, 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 iya. Lah aku 1.000. Driji siji. Rapore aku. Negara enek sing nata, desa enek sing ngatur. Seje desa mawa cara gending lakune, Pak. Awake dhewe kudu nganggo peraturan. Peraturane rek. Sik saiki sing driji 5.
Lima. Aku berarti. Iya. Nggih takoni durung wayahe. Nggih, Kono. Nah. Kon sing kode. Ayo. 1, 2, 3. Kok iso kaya parasit lho. Ono kene mingkep iki kok mekar iki. Lah iki driji pira kan driji 5. Ayo. Desa Mawatara. Kabeh iki ana sing ngatur. Iki munu nurut Peraturan. Lho ya. Iki lho ngene iki lho. Lah gak lho kok. Mangane iki. Pikul. Piye mangane piye? Ya sing niake. Iya. Oh, kaya piyayi. Wong layake wong mangan kaya Oh, ngono. iya. Ayo. Ayo. Ji. Ro. Lu. Iki jenenge netepi Peraturan. Aku wis cak uprit. Minggir durung wayahmu kok. Awakmu ngapa lho? Abanono iki lho. Enak ya. Enak. Peraturan kok. Ayo. Abanono. 1, 2, 3. Kalem ae. Wong iku gak cukup pinter tapi kudu cerdas. Sudah. Apa? Kok dipilih iwak kae lho. Lah pokoke mangan to. Aku lak pokoke netepi peraturan. Driji loro ya driji loro. Iki Negara enek sing nata, desa enek sing ngatur, netepi peraturan. Iki lho. Ayo, Ayo awakmu. pilih lampu. aku. Yo. 1000 lho, 1000 lho. Iki tetep peraturan ya. Peraturan. Iya. Kilingo. Sep. Nah, diulangkan dong. Modal kon. Loloten. Driji 1000, siji regane 1000. 1000. Ayo, Itu ngono. mangan sing setan sing apik lho. Apik lah apa sih? Weh, Angele. aku arek nek kesereten mbok yo ngombe. Kita sereten awakmu. Ngelek gak sereten iki. Bah, aku bar mangan wareg awakmu. Loh, ya waras lho. Awakmu wareg, War. Warek apa? Wong peraturan gak kena ditata peraturan iki lho. Loh, terserah. Aku anggota, kowe anggota. Aku anggota. Hak Menentukan pendapat berdasarkan peraturan. Matur nuwun. Ya, apa duwe ide apa kan nek gak setuju? Nek cara ngene jelas kalah. Terus Piye? Wong sak iki oleh apa? lah karepmu piye? Karepmu piye? Sopo saiki aku duwe pendapat. Ya wis ngono apa? Awakmu sopo? Ayo, sopo mbisu? Maksude? Sopo sing kuat gak ngomong, yaiku sing duwe sego iki. Ngono? Iya. Oke. Ayo, Pokoke sapa sing kuat gak ngomong petang jam lah paribasane. sedeng buyar sotine. Ngawur ae. Ya 10 menit lah. 10 menit. Aja setengah jam. Oke ya. Sing duwe sego iki. Oke. Wis? Peraturan ya. Kuat-kuatan bisul. Aku sing ngatur. Ya. Sopo sing kuat meneng gak ngomong yaiku sing duwe hak makan nasi ini. Oke. Oke? Oke. Kita mulai jangan sampai ada yang ngomong saat ini karena ini Wadah suwene. Wong kari ngomong ae Ayo, kok. tak wae. Awake dhewe Hmm. kudu mulai tapa mbisu iki. Ya. Saiki tak abani. 1, 2, 3. Wis, aja nek sing ngomong. Ngomong sing ngomong. Ngene lho. 1, 2, 3. Cep. Lho, dia aku ngomong. Lah nek cepe. Ono cepeh. Ya benar. Ya, Ayo. ayo. 1, 2, 3. Apa?
sampean? Iki temu. Cucu saya, Pak. Luwe, Pak. Iki temu. Ketemu. Cucu, Pak. Apane, Pak? Apane? Apane ya? Pak. Mau ta? Wong telu mau ta? Ya, iya. Ya. Iki di Pak. Kita abu. Saya duduk. Tawangan. Pangan ya. Bingung ya wis gak mbadok bingung ae. Apa sing ra badok ku sabar. Sabar. Mriki sampean. Anak apa niki lho kripo? Napa? Golek anak kula. Lah niku alamate ya napa? Alamate niku jarene jalan Jalan napa? jalan cepet. Gang? Kange. Bang Buntu. Nomere? Ora ro. Ya wis. Iki mau anakmu ya nggo sego iki mau. Sing di ora. Enggak iki. Bu, Dalane dalan apa? Dalan niku dalan apa? jalan cepet yo. Kange. Bang Buntu. Nomere? Ora ro. Kuwi jane alamate. Alamat iki Ditulis nang kono ta? ora. Lah ngapa kok nggawa kertas alur idul? Gak ada apa-apa ini kok. Lah wong yo ki Mas kon goleki alamate iki ning jero kene, kan kene jero kene Wis. tulisane. Ngono. Piye? Apa to, Pak? Apa to? Kok ada ono gambare montor bareng iki. Di. Lho menggo. Oh. Iki piye iki lho? Lawas to, Pak? Iso lawas. Anakku piye iki kok? Wis kene yu. Wis timbangane sampean kesasar. Yo. Ayo Pak diterno Pak. Hei, iki arep mbok terne. Iya. Wong loro. Heeh. Lah nek iku nek meteng, Wis tuwa, aku wis tuwa. lah kedolanan lho. Olah sing kolu iku sapa? Karo dhewe ora makasih. Ayo. Lah aku ndelok iki wis nget kok ya. Ayo Pak. Ayo diterno yu kok timbangane kesasar lho ngono lho. Aku mau ngeterne ora? Apa lho? Aku bilu kok balik meneh. Ya wis tak ngene. Bahaya lho. Wong loro ngeterne wong kaya ngono iku nek terjadi perbuatan yang tidak diinginkan malah bahaya. Ini iki lho terus ijen iki renek kancane padahal saka omah budal wong telu. Nggawa sego mang wis liwat kene meneh durung. Sing nggawa sego mang wis liwat durung. Urung ana liwat. Tak ubri katene. Kok niku wong panganan ngono kok Dik? Kok urusi lho? Kon wis oleh iwak iki sak puluhan aku tak ciltok kok. Tapi kaya iki sing ngomong lho sampeyan ya. Apa? Golek ana wis. Lah tak wedok iki dolan ndi nek iso moro rene golek wong gawa sego isian iki. Wong wis mlayu bareng cek diopeni ae padha ramangane. Sopo iki enek Sairis iki? Lho gak ngerti. Yudo. Iya, Iki jenenge Pak Yudo. roh awakmu. Kuwi ora ketemu. Ih, asli tak? Enek rempelu. Kuwi dudu rempelu. Apa? Usus. Perlu. Apa? Kok jubet ae nyampe Sik tapi bingung sing arep tak omongne iki apa. Ngene to. Moh, aja ngene. Piye? Aku tau ngene dompet ilang. Ngono ae. Wis salah kowe. Kowe mau tak goleki HP-mu ning ndi? HP-mu ning ndi? Kok ora aktif ki ning ndi? HP ku enak. Awakmu telepon aku. Ora. Aku minta kok HP-mu ki ning ndi? HP ku enak. Lah iya. Awakmu telepon. Ora, aku ki tekok HP-ku dhewe ya wis kadol kok iso. Aku minta kok tok. Ora ndok HP. Aku ning omahmu. Iki Iya. mau ning omahmu. Iya. Tak goleki ning omahmu, aku moro ning omahmu. Heeh. Dalah.
lawangmu ra enek bojomu mengo. Kuwi aku terus balenono alon-alon. aku lak ning omahmu. Ya ta? Ya, Terus goleki kowe bojomu mengo lawangmu ra enek. Lah kuwi terus nek bojoku mengo nyapa ora mbok leboni. Lawange mengo bojoku gak enek tak tonyo. ya aja nesunan. Sik nom aja nesunan. Ora nesunan Iki lho ngene lho dagelan nom sing mati dhisik lho ngene. Do, Apa? aku tulungono do. Wah, sorry Dik. Awakmu njaluk tulung, sorry lah. Apa? Alah paling arep utang dhuwit. Nyapo tang Delok, duit. potonganmu kan mesti ngono iki. Sorry. Ngape aku. Kowe ngerti tas iki? Ya, Tas iki ngerti? ngerti. Kok ngendi? Sapa ngendi Dik? Tas kok ngendi kowe? Sapa ngendi? Lho. Rumangsamu tas ki saka Taiwan. Tas iki sapa? Taiwan. Luar negeri. Luar negeri. Arloji Sapa ngendi Dik iki? Suriname. Lho. Katok. Sapa ngendi Dik? Lho. Kreditan 2 lunas ki. Ngawur. Mangsa. Dik, kowe roh kumplo iki sapa ngendi Dik? Kok ngendi to? Milih Pak Irun. Rumangsamu. Do, aku ki digoleki jok nutuk. Jok luduk wong sing anu kae. Wong wejo mek pitung kecamatan. Iso. Ya, ngene kok ala iso. Goleki jok. Ayo membutuhkan tekanan kok. Ya, Goleki jok nutuk ki ada kepentingan apa? ketoke semene duwe dendam kok. Loh, jok luduk iki dendam karo awakmu. Dendam dikarenakan apa kuwi jenenge aku dikira apa nggawe si pacarku kae to, Do. Awakmu dikira mengguna-guna karo Mengguna-guna kuwi karo si jenenge Morris. Aku digoleki job nutuk. awakmu njaluk tulung aku. Jaluk tulung. Kowe njaluk tulung aku rumangsamu aku yang subur. Lah nek kowe lak beda meneh. Nek kowe ora kok yang subur. Apa? Kowe kesuburan kowe. Awakmu njaluk tulung aku. Aku tulung. Yo sak mampuku, sak isoku awakmu tak tulungi. Yo. Awak iki yo beto. Aku Ya wong yo awakmu modele nek aku merangsang ini ya. kanca lho kanca. Lah kowe tak sarang sak wajahmu. Tak sayang sawet cuma tuaku mimisen. Aja nesu. Timbang tak sedot bledos lho. Ayo tak jak. Nggone jok kluthuk mbok piye carane menyelesaikan permasalahan. Aja. Wedi lho aku. Nek mbok carane wedi. Sing tanggung aku. Nek enek apa-apane, sing tanggung jawab aku. Kowe tenan? Tenan. Ayo. Tenan. Tak tereng ning jok kluthuk. Kowe nek apa-apa kowe lho. Sing tanggung jawab aku. Aku mburimu ya. Ya wis ah. Ayo. Mburi kok Ayo, budal saiki. Arep beli padha ae. Sugih bondo omah apik nanging yen kahanan atiku panggak bingung bondo donya ora ana artine. Oh, ya ampun. Urip kok panggak ngene. Dek, ngene iki terus penak iki nyapa. Aduh. Ayo to. Temu tenan ketemu ngantek ketemu sak nggon-nggon Gone ning kene. lan tak utang ramu wis benar Eling kuki omahe ning kene. anak koyo bocah Lah, yo to, Do. Wes. Yo to. Wis tak ono. kowe marane lah oh yen wani bali ole ayo iki lho mungsuhen aja adiku sing mbok gawe lara Wis to, ora apa-apa tenang ae wis. Arep panik kowe
Ini tanggung jawabku kene. Tak jaluk tanggung jawab kene. Aja mlayu kowe aja wedi karo aku, tak jaluk tanggung jawab. Sabar, Mas, Dok, sabar. bocahe cekel, Dok. Cekel apa ora nyapa-nyapa kok dicekeli? Ora tanggung jawab. Sabar, sabar, Mas, sabar. Iya, gitu bocahe cekel. Bocahe cekel. Sabar, Mas, sabar. Mas, sabar, sabar. Sabar, Sabar piye? Sabar. Jok mudhuk kok sabar piye? Ya maksudnya sing sareh. Yo ngerti, aku ngerti karo ngerti. Linggo, Yo Mas, yo. linggo. Sabar. Hati boleh panas tapi kepala tetap dingin. Nah, dem-demen. Iki aku kadung nggawa ndas sing panas. Ndas sing adem tak gawe. Cemplung ning kulkas ae ben dadi es. Linggo. Ya Mas. Dok cekelen, Dok. Cekelen. Ora nyapi-nyapi tak. Bocah kuwi meneng-meneng mak. Sabar. Metu kene lho katok suwek. Yo sabar Mas, sabar. Aku ora Dok cekelen. Duduk cekelen, Dok. Linggo berapa? Aku nek mak deres iki kono sik, Dok. Tak atur. Mas, awakmu gosek ben menak. Sing nduk aku ngongkon aku. Iya ya. Lah kandang kok Yudo, aduh yo Yudo. Cekelen, Dok, cekelen. Kowe urung tak apa-apane kok sambat ya. Iki lho dicokot jarang iki. patung. Linggo. Yudo linggo. Kowe linggo. Ya. Linggo kene. Kowe linggo ora? Linggo. Iya Mas, sabar. Ya sabar lah, apa-apa kan kena diomong kok diatur. Linggo. Kowe nek nesu nemen-nemen rupamu sosi kaya blengol lho. Nyandak Kok blengol kuwi Pak Le. Ini omong-omongan ben meneh awakmu kene lah aku tak sebagai penengah. Linggo kene. Kowe kudu iso nengahi lho, Dok. Ya. Ngombene apa? Ngombene. Apik lho Ngombene apa? Apik lho. Dadi iki ben cetok. Ketoke nawani. Eh. Ning kono nggawe racun lho. Mosok awake dhewe kudu iso waspada. Ora nek iki anu nawani tenan. Iki aku musul. Iki tak tutupne lho perkara iki. Oleh kalih. Sing ngongkon nggo kono sapa? Sing ngongkon nggo kono sapa? Ya. Bocah iki sakwise untune bar ganti iki lho. Males Bocah iki ndene suapil lho, raine mlumpuk. mayit pir masamu. Kene lho Mas, kan jelasno, Dok. Sing ngongkon nggo kono ku sapa? Sing ngongkon nggo kono ku sapa? Anu lha yo mosok daya pengadep. Ayo nggo. Aku tak nggo kene ya. Aku tak nggo kene. Oh, karepmu arep glosor bongko ya karepmu kok. Omah-omahmu dhewe kok, Cok. Lho Mas. Apa-apa iki kan kena diomong. Nah, ngono lho. Apa-apa iki kan kena dirembuk. Enek masalah, itu harus diselesaikan dengan musyawarah yang mufakat. Iya nek masalah cilik iki masalah gede. Iki bab kehormatan rumah tangga. Iya nek karep iku ora usah ndadak menunjukkan karakter sing antagonis. Nesu. Ya sabar to. Nesu. Dudo cekelen, Dok. Cekelen. Tak tuwabok dene lho. Aku ki wedi. Apa kok iso? Aku ki goleki kowe terus. Sik ngene lho. Ngomong diatur aja berebut. Dadi ngomongnya iki siji-siji. Awakmu lungguh. Iya. Awakmu lungguh. Linggo. Ngomong siji-siji. Ayo, ngomong. Lha aku. Lah aku kok kowe. Ya tak Aku jane ora kok. sing golek aku. Lho, nyapa kowe? Sing golek aku. Lho, lah aku ora salah apa-apa kok. Bok. Tapi sing aku mbok perkara ning rumah Aku sama. mbok tuduh nyatet, ya. Lho rumah sama ki bab kehormatan. Ngomongnya siji-siji. Iya to. Jane Kowe sing nengahi lho, lho. Lah ya aku mengahi. Kowe dadi hakim lho. Boleh ngomong, Nah. tapi satu-satu. Sok kowe sik apa iki sik? Kowe aku. Lah aku apa kowe? Bareng. Kowe aku. Aku apa kowe? Salah siji. Yo. Samu. Ngomongnya rawani. Ngomong Ora kok. salah kok. Jadi aku bilang salahmu apa-apa ora salah. Lho ngono bisa royokan ngomong. Jadi aku tuh dituduh nyantet itu nyantet colo apa? Padahal sing salah ya awak. Kowe kan dhewe lho kamu kok ya. Ya apa-apane sing salah ya bang awak. Ning nong. Nang ning. Ngomong wis. Jare Kok ngomong siji-siji. Lah awakmu ngomong kene ngrungokne, kene ngomong kene ngrungokne. Ngono lho. Tapi salahku apa? kowe gawe adikku saikimu wis dadi ora cetha. Sing gawe adikmu ki sapa?
Kowe. Aku lho sapa? Wani kowe. Kowe kok ngantek wani karo aku banget. Aku ki ora gawe apa-apa ya. Nyatane adikku kaya ngono. Sing gawe adikmu ngono ki sapa? Kowe. Kowe. Sapa? Kowe. Lah aku ki ora nyapa-nyapa lho. Adek kuwi pirang-pirang tahun gandeng karo kowe. Bareng ora tak setuju nih gandeng karo kowe kok ngantek kowe gawe adikku sing kaya rumah samu, Rumah samu apa mbake tak ngerti. Lah sing ngerti ki sapa? Aku seksine, aku masih ora trimo. Aku ki ora nyapa-nyapa. Lho nyatane kowe, gak ani. Pendereng. Pendereng. Semetu ki sapa? Sabar Mas, sabar. Sabar. Ora sabar. Lungguh karo lungguh Mas karo lungguh. Diselesaikan dengan kepala dingin musyawarah untuk mufakat. Sing tak omongi takon ben supakat. Mufakat. Supakat. Mufakat. Supakat ki aku. Aku gak Supakat. mufakat. Rasa guyon. Aku ra guyon Mas. Selesaikan masalah. Tak selesai, mergo aku ora salah kok. Kowe ki genah salah kok ngantek kowe mendeleng rumah samu. Sing mentero sapa? Kowe. Sapa sing mentero? Kowe mendeleng. Lah nek aku mentero kowe arep ngapa? Wani kowe karo. Sing tak wedeni sapa? Wani karo kowe. Sapa sing Tak barang das. Tak barang das piye kowe? kowe balang das. Tak barang das. Lho, tak ceklek tanganmu lho. Ya kowe ceklek tangan. Tanganmu tak ceklek. Tak ceklek sikilmu kowe. Tak ceklek sikilmu. Oh, tak ceklek sikilmu kowe. Tak unter dasmu. Tak ceklek tanganmu kowe. Ani. Sumangsane kamu senengane kowe tok. Kamu neng kene sik, aku arep nitip nendas. Lha apa? Mbok uklek-uklek. Lesu mas. Rumah samu kowe sebagai akeh kudu bisa nengahi. Iya, tapi nek Kuwi bisa menyelesaikan masalah iki ben dadi padang. latihan tanggapan gitu. Latihan. Dasar dipuklek bareng latihan. Apik lho ki dipentase. Aku melu tanggapane ning ndi. Sing itu job blengur apa kowe? Nggih Pak Timbul. Latihan. Mboten ngeten lho, Mbak. Kowe nggo dukun. Dukun kuwi iki sing ngangkat adikku iki kowe nggo dukun. Sing gawa dukun ki sapa? Iki Sapa dukun. sing gawa dukun? Iki Sama Sing gawa dukun sapa? sik dah. Ora gawa dukun. yang subur buat tekan kene. Sama sebar. Sabar Mas. Sabar Mas. Anu jangan tulungi Pak Dik. Latihan. Tanggal latihan jenengan iki. Lesu. Padu. Padu. Wis padu. Wis. Ya wis ta. Kok yo wis. Sampeyan kene. Kula kuwi dituduh. Sing dilokne dukun sapa? Jenengan. Sampeyan dukune sok Dukun. Dukun ora. Sampeyan dukune sok Kudu dukun. Dukun matamu. Syukur. Ora nek Pawakane nggih blangkon iki blasen dukun. Lemes. ora nek urusane apa-apa lokne dukun kene. Ada to? Wes. Cilaka. Teken-tekene dhewe nek nggawa kok ngomah Engko ngantos. nek tanggapan melok aku ya. Tanggap. Genah rene. Napa? Genahke. Pokoke aku pasrah. Aku pasrah, gak iso aku ngatas iki. Aku kok grup. Loh, sampeyan duduk grupku, tapi aku grupku. Iki Ngene lho. iso ra iso jenengan kudu iso nyelesaiake. Soale kowe dituduh. Aku Abakmu. kowe dituduh. Rene, kamar. Aku kok grup. Hei, iki grup rencanane arek gawe grup run TikTok. Apa kuwi? Kirun jokritik joklutuk. Run TikTok do. Apa kuwi? Kirun jokritik joklutuk. Aku wegah karo dagelan nom-nom. Lah kok wegah? Ku nek kondang polahe ra kan.
piye? 6 oleh 6. Nom. Tapi atine dhewe-dhewe. Ya, Nah, bener. iso ra iso sampean teko kene. Ana ati apa? Ana sing iso tuku mobil yang gendaki ngalor gitu. Bener, dawuhe bae bener. Bener iki. Wong ki nek sukses, Lah, duit-duit ya, luwe becik tukokke lemah. itu lho. Nek dicekel duit ditabungke engko ya tetep iso dijikuki. Lah, contone iki wis tuku lemah. Penyakite seniman ki nek wis duwite akeh kuwi siji. Apa? Mesti rabi neh kuwi mesti. Aku roh gonku enek dagelan ngono ki. Sapa? Ngaku aku arek anu tanggapan. Ngene. Ben Nyapa to? Nyapa enek perkara. iki ben ra mlayu iki, ben ra mlayu. Nyapa perkara. Ben ra mlayu. Lek didole mesti mlayu. Enek wong junjung aku ngene iki ketularan kencing manis. Syukur. Wong ngono. Pekarane ki apa? Lah kowe iki Niki kula kan nulungi. joklitik mara teng omah kula. Nah, Perlune Iki lho. joklitik dikapak joklitik mara ning omah kula perlune. Ngenteni perlune. Ngenteni pekarane. Adik kula sakniki lara isone mung ngomong ora. Iki mesti disanad karo Joklitik. sik kowe aja nuduh lho. Mergo sing pacaran karo kowe. Memfitnah lebih kejam dari Jelas perkosaan. awakmu ngono kowe. Kowe termasuk fitness. Fitnah. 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 Wong urip ki mbok ya bodho dipikir. Bahasa Inggris telah mengatakan Bagaimana? becik ketitik ala ketara. Der. Joklitik pacaran karo adike Jogutu. Masa Murista. Kowe ra setuju? Ora setuju. Saiki adikmu lara. Iki lara. Gaene lara apa flu apa batuk? Ora flu, ora batuk iki lara sing nyujanani. kurang tak apa-apane lho. Jono ra melu lho. Kok Sujono? Sujono piye? Lara sing aneh. Aneh. Lara sing aneh. Larane apa? Angger ditakoni ngomongnya mung ora tok. Sumpah lah tak apa-apane. Sumpah to. Belas aku rung roteke, belas. Sumpah-sumpah lho kowe. Aku ya rung roh lho. Sok kapan leh ndelok? Balik kabeh pengen roh, tak dudoye. Sono. Iso malah mbok tawakne. Lah aku ben roh kabeh. Saking diceluk bocahe sing lara. Nah. Ben roh sampean. Kowe roh to kondangku. Pun, Kondang enek wong lara apa ae, tau tak tambani waras. Mari. Tahu sapa sing ngomong nek waras sapa? lho tangga-tangga juda barang iki. Kowe ngomong aku iso marasne wong. Iso. Sing ngomong sapa? Wong-wong. Waras wonge. Waras. Waras apa mati? Yo mati yo waras. Yo mati yo waras. Iki kan gawa rene. Sing lara. Hei. Kok kan Ya. Pak kulo buma. Juda. Cekelen to, Juda cekelen to. Tak tau apa mimisen itu. Mojo tukaran. Jenengan kudu iso ngadili lho, Mbah. Soale kula niki dituduh, kula ora berbuat napa-napa. Larane isone ngomong ora. Ngoten lho. Dadi Kon waras. Masalahnya nek supranatural ki angel dibuktikan. Iki lek ra goro-goro kowe delok. Aspekku saiki minggat. minggat Minggat Rasah ditambani. pripun? Loroe nek ngene iki aku ya doyan gondok. Wow. Malah aku nek waras ngerti duit. Luwung loro ae. Mas tunggu. Iki. Ayo digo kene. Iki sasomo. Bocah. Iki mesti vokal gawemu. Ayo. Bocah ki adikmu tenan. Masih kaya ngono adik ambune ayu, rupane wangi. Padha karo Mase. iki lho. Pak, ngomongin lho. Adikmu lho wong kowe iki ya mung kaya ngono adikmu kok rupane wangi ambune ayu. Balik. Heh? Kliru.
iki sing lara. Lara niki, sampeyan ngomong Ambune apa wangi, lho? rupane ayu. Iki ngasih sapa bahaya. Kene Sama tuh lho kuwi. Dijane ora tak apa-apane lho, sumpah kok. Alah paling apa-apane. isone omong Ora tok, ditekoni apa-apa mung ora. larane Ora. kowe lara nduk. Matane ora lho. Lah wong ora lara lho kok nambah. Saya lara niki omong ora kuwi. Iki larane ora. Kowe budek kuping. Jek nom-nom budek kuping. Kowe lara nduk. Apa neng di? Apa neng di? Iki engko nek ra tak putusi geger kabeh. Iso ra iso sampean sing kudu iso maras kadhe. Nah, kok timbang dadi Masalahe neng kene iki sing paling tuwek dhewe sampean. yang paling tua ya sampean sing dituwekke ya sampean. Nah, Pak, sik. Ada perkara pasti ada solusinya. Bener Nah, sih. Kalek delok-delok solusi sing ireng apa sing putih? Isolasi. Kuwi nek sing dienggo ngeletne kae jenenge semilikiti. Wong isolasi kok apa ki ada perkara, ada jalan keluarnya. Tuhan memberikan beban pada manusia tidak melebihi batas kemampuan. Lho, wong pinter ki ngene iki. Sapa sing ngomong tak tapuk lambemu kowe? Lek wong aku ya omonge anu wong-wong kuwi ya. Tak kelek. Lorone isone omong ora. Kowe ya doyan panganan. Iki dulurmu. Matamu rupamu elek aku iki dulurmu. Aku sih Wong dudu dulurmu. ngaku-ngaku wae. Ngaku-ngaku. Hei, Iki dulurmu. Kuping Oh, ngaku-ngaku. ngono nganggepe adik. Oh, ngaku-ngaku. kowe dituduh mergo kowe jere pacare. Nggih. Iki pacarmu. Lho, rungu ta jenengan? Jo klitik pacarmu. Lho, budek kowe ora. Lah ya ora. Lah apa kowe tak rabi kowe gak nesu. Lho. Aja padha ndaku. Wong iki dudu ngek. Lah. Kowe dudu apa-apane aja ngalang-alang. adekku iki Mbak aku ditakokne mbok menawa gelem. Ngono. Ya, takokne. Kowe dirabi Yuda. Kowe gelem apa ora? Budek kupingmu. Nek karo sing tuwek ngene iki kowe gak nampik. Lho, iya. Kok Layak to layak. Men pesen minyak wangi anyar. beda apa, Mbak? Lah jeble enek sing disir ngene iki. Minyak wangi lambemu kuwi. Apa? Kayak oli goblok. Wis ana perkara larane rak mung iki to. Ora. Selesaikan. Ning ana syarate. salate. Apa? Sing duwe adik jo kluthuk. Adik Sing tertuduh jo klitik. Wah. Nah, saksine Yuda. Saksi penengah. Jerbasuki mawa Beyo. Iya. apa ae nganggo ragat. Aku saguh nambani adimu. Ning nek iki njaluk apa-apa, pomo kowe dijaluki syarat. Takir pluntang kowe gelem ngujuti. tak ujuti. Penting Saguh. Penting. Penjaluke apa kowe gelem nuruti. Tak turuti sing penting adek waras. Lila legawa saksi. Saksi abot lho. Ya, saksi aku. Apa ae penjaluke tak turuti sing penting adekku waras. Aku gelem bantu saksi pokok ora dadi tertuduh. Butuhke napa niki sajene? Tak pikir sih. Lah, Nah, mikir ki nang kene, kok nang kene iki lho. Maune kempel tuh ndledek rene. oh dicegati. Banyolan lawas. Biasane dia sing golongane gedhe lho iki. Kowe ngerti iki? Kertas. Apa iki? Tekan. Jere Lutfi pusaka. Pusaka. Wis kok krita. Iki engko nek tak apa ki tak ngenekne obah, berarti bocah ki arep mati. Lho, adekku mari. Adekku mari. Kok iso obah?
Pak iso obah. Iso obah. Obah banter. Iki lho tak ubahne iki lho. Banyolan lah. Awas. Imang termasuk salep. Aku tak sing kok nambani. Nggih. Syarat apa ae kowe bakal luwehke. Tak turuti. Delok kudu. Hah? Iki tak pek kowe nesu ora? Ora. Syarat apa ae kowe gelem nuruti. Seksi lho, seksi lho. Penting adikku waras ora apa-apa. Seksi abot, seksi. Tangan ngene kabeh. Sing tangan kono. Yudha. Ki. Jam 3 ki tak pek kowe nesu apa ora? Ora. Lah, dalah. Ya ta. Pak kene ta. Syarat apa ae kowe kudu gelem nuruti. Nek kowe gak gelem nuruti lara Lho, Mbak. aja diganduli. Aja diganduli. Modele kaya dibutuhne. Ngene. Penting adikku waras Sing apa penting aras. Pira to regane jam? ora enek Timbangane adimu kasete ruwet ngono. aku ora mampu nyapa ya Seksi aja cerewet. Tase jo klitik tak pek kowe nesu ora? Ora. Ini. Nek ra mok wene mulih. Mbak. Mungkin kula timbang malah iso dituduh. Butuh waras apa ora? Isine apa? Lah pun didelok to, Mbak. Ya ampun. Pun didelok. Jo klitik. Isine apa? laptop Marah isin lho kula. Dagelan laris kaya ngono kok telo, gedang. Kepepet. Mbok yo disene apa mosok telo gedang. Niku- Lah iki malah elek. Napa? Janganan kulupan dong kabeh berarti. Boris, Mari tenang lho kowe. aku lek butuh kemana kowe percaya apa ora? Karo aku percaya. percaya Pak percaya pun to Kaosmu, kaos kuwi tak pek kowe nesu apa ora? Klambine iki tak pek kowe nesu apa ora? Ora. kekno saksi Saksi. saksi Sambil copot aku bagian ngadek Iya, ada. Adikmu ayo. jane dukun kok rampok Lho, mulih. Aku mulih. Kasih dijaluk. Mbok rono. Saksi. Sing mare kowe dhewe kon. Kaos karo klambine jok klitik jok lutuk tak pek kowe delok apa ora? Ora. Budek kuping. Dijoli bener lho. Ora iso. ora awakmu lho Kowe adik malah kok kudu ngene Pak. nyatane Nek, kene bocah kenang-kenangan kok sapa? Ayo. ora awakmu lho Kowe iki lho, kowe. Ora ngendek iki mesti ora ngetokke. Dene, Kon nggih. pun ge piye pengen waras to? Nggih, Mbak. Nggih. Ya ampun. Katoke jok klitik jok lutuk tak pek kowe nesu apa ora? Ayo copot. Iki kok lek dicepot susah. Mulih lho aku mulih. Coba sih. Mbak. malah kaya semar keracunan Mulih, aku mulih. Geng. Katoke jok klitik jok lutuk tak pek kowe nesu apa ora? Ora. Budek kupingmu. saksi Copot. Ranjang mau wene mulih. Mulih lah aku mangsamu. Mau wene ora. Oke lah. gampane ora Mulih aku. Omongno ya. Omongno. Rumangsane. Yuda. Lu sing meneh percaya karo aku. percaya Mbah percaya Golekno godhong jati elenan to. nyapa to Tak gene bungkus tekku. Ranjang diwehne. Nggih, Mbak. Ayo, maju rene. Ya ampun.
Jak licin kayak banci lempeng. Paling jak kutuk kok kayak beti. Wis karaku jan koyo cek bibir. Syarat sing terakhir ngerti. Ora oleh nesu. Syarat apa ae kudu dituruti. Napa mulih niku? Iki pun mepet lho. Muris, kowe tak jak mulih nang omahku, tak rabi, kowe ora nolak to? Ora. Ayo. Oke, demikian tadi pertunjukan